Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu fa syarifu rahimahumallahu ta'ala anhumma wa nafa'ana bima wa bi'ulumihima fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tatimmatun utaiki kono kesempurnaan. Wa udrul jama'ati utai ngudure jama'ah. Kal jumu'ati hale kaya jum'ah. Iku matorun hujan. Ya bulu sifate mator, ya bulu kang membasahi atau kanelesi. Ya bulu kang membasahi apa mator tau bau ing sandangane wong. Ngudure jamaah iku kodine Jum'ah iku hujan sing membasahi pakaian arep jamaah kudanan ya ora usah jamaah bang termasuk ngudur li khabarin karena ana hadis as-sahih kang sahih anna usatemne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku amara perintah sapa nabi bis salati kelawan salat firrihali ing dalem pira-pira omah yauma matorin firrihali ing dalem pira-pira omah nek cara kuna pondokan pondokan ke tempat singki napa niku ngokon niku firihali ing dalam pira-pira omah yauma matorin ing dalam dinane hujan udan terus ya bulu napa lam ya bula non antar sing lam antar sing ya bula nggih antar sing ya bulu napa lam ya bula asing barengku sing ora ana lame lame dianu nggih dadi ngene nabi perintah salat di rumah masing-masing negara-negara ini annahu amara bisalah firihal yama matorin Rasul atau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah menjalankan sholat di rumah masing-masing di waktu atau sewaktu hujan. Ayabulu asfalani al yabulu kang kang membasahi apa mator yabulu kang membasahi apa mator asfalani ali ing dalem ngisore sandal. Dadi nabi perintah sholat nang omah wae ketika hujan yang hujan itu membasahi bawahnya sandal. Maksudnya hujan yang lebat, hujan deres, ngono. Bikhlafi ma beda kelawan barang laya bulu kang ora membasahi laya bulu kang ora membasahi apa ma ing asfalani al betone hujan yang tidak membasahi di bawah kaki tegese hujane ora deres nah itu supaya ndake jamaah na'am ya benerjane khilafima laya bulu nami ya berjalan khilafima layatulu kotrul ma'i utawi tetesani banyu kotrul ma'i utawi tetesani air ming suku fitariqi saking
piro-piro atape dalan, tegese atap-atap yang ada di jalan karpe. Kotrul mai utai tetesi air, tetesi hujan apa banyu, mingsuku fitoriki saking piro-piro atape jalan, atap yang ada di jalan, iku mudrun mudur. Wa ilam ya bula senajan ora membasahi, senajan ora nelesi apa kotrul ma ing thawb ngono. Wa ilam ya bulahu senajan ora membasahi apa kotrul ma ing thawb tetesi banyu ing sandangan. Li gola bati najasati krono umume najisi banyu. Li gola bati najasati krono ngelindiye uto krono okei najisi banyu. Awis tiak dari utawa kotore banyu. Awis tiak dari utawa kotore banyu. Termasuk apa nguduri jamaah iku sepisan matoron ya bulu thawbahu arah jamaah kok udan sing membasahi pakaian iku ngudur satu. Nah dua niki wawahlun nek cara Jawa jeblok wawahlun lan berlumpur, jalan yang berlumpur. Nek ini jeblok orang ngerti ya, jeblok orang ngerti. Wawahlun lan jalan berlumpur, dalane jeblok. Lam yakman kang ora aman sapa wong mahusatane wahlun atawi saing ngopai utawa terkena lumpur. Atalawu saing terkena lumpur bil masyi sebab melaku fihi ing dalam wahlun. Awi zalakong tadi ngatak waro atalawusa ing terkena lumpur bil masyi fi awi zalako utawa kepleset atau tergelincir. Awi zalako atau tergelincir di pintune jalane jeblok, arep jamaah jalane jeblok termasuk mundur. Jalan yang berlumpur, yang sulit menghindari dari terkenanya lumpur. Maksudnya sulit, lam yakman itu sih yang sulit. Orang aman itu sih sulit menghindar. Sulit menghindar dari terkenanya lumpur. Sepisan udan, sing basahin apa? Pakaian, pindune, jalan berlumpur yang sulit menghindari dari terkena lumpur sebab apa berjalan di tempat lumpur itu. Awizalaku atau tergelincir. Telu waharun panas syadidun kang banget, sangat panas. Jamaah kok panas banget. Iki termasuk mundur ora jamaah piye-piye. Ana menggon dhewe nuwa termasuk stabil sebab nang garis katulistiwa tengah-tengah
kono nang Saudi niku nek poso Ramadan kaya ngoten iki panas biasane. Poso Ramadan biasane panas. Nek temu Saudi mulo nek rukun Islam. Rukun Islam iku nek cara hadis sing nang muncul di Arab Saudi hasil nomor 4 itu puasa apa haji sing 5 puasa Ramadan sing berat iku puasa Ramadan mergo puasa Ramadan iku nang Arab nang Saudi Arabia awane 14 jam mongko panas nah mulane berat melakoni poso ane haji wong cedhak mulane ini rukun Islam hadis sing nerangake rukun Islam itu yang ada di Jawa atau di Indonesia ini sing nomor 5 haji ya sing nomor 4 poso Ramadan tapi kalau di Makkatul Mukarramah tidak sing nomor 4 itu napa haji sing nomor 5 poso Ramadan ngopo sebabe karena panas dadi berat nglakoni poso Ramadan. Ya pernah sewaktu kula mbiyen teng mriko raketung sedilo tahun 78 niku pernah 55 derajat Celcius. Dadi metu saka Masjidil Haram niku megap-megap, ora betah 10 langkah itu sudah enggak betah. Coba bayangke 55 derajat Celcius niku berat lho. Abuat pernah terjadi seperti itu. Jadi niku telu apa panas banget utawa amat panas. Wa in wajadana senajan mendapat utawa nemu. Wa in wajada senajan mendapat sapa wong dilan ing naungan yamsi kang mlaku sapa wong fi ing dalam dilan papat wabartun syadidun wabartulan adem atau dingin wabartulan dingin syadidun kang banget amat dingin mergo anyes banget dadi ngundure jamaah wadulmatun nan gelap peteng syadidatun kang banget bileli ing dalem wengi termasuk ngudure jamaah iku peteng dedet nek cara Jawa ini peteng dedet gelap sekali di malam hari peteng pol nah saiki ora ana perang peteng wis ana listrik nah iki ra ngibarke nek ora ana listrik wadul matun syadidatun bilail gelap sekali di malam hari wa masyaqqatu maradin lan rekasane sakit teksi sakit parah ngono nomor 6 wa mar wa masyaqqatu maradin lan rekasane lara teksi sakit parah wa ilam tubah senajan durung diwenangake wa ilam tubah senajan durung diwenangake apa masyaqqah al jurusa ing lungguh fil fardhi ing dalam salat fardhu nah senajan masyaqqah iku belum diperbolehkan salat duduk di waktu salat fardhu mergo nek salat iku ora ngeten salat fardhu itu kan wajib berdiri wajib ngadeg gitu. Nek sunat kena lungguh, kena jagong, kena buron miring. Nah, kalau sholat perdu itu harus berdiri apabila sehat, normal. Nah, kalau enggak sehat, enggak bisa. Karena apa? Lempoh, jempe, bagaimana? Ya enggak masalah. Umpamane dadi imam, lungguh. Lah sing makmum ngadeg.
ya kena wae asal imame mau panjen ora iso mlaku, isane lumpuh panjenengan. Dadi wong pinter sikile putong, utawa wong pinter tapi ora iso ngadeg, isane mlakune ya ngesot. Nah, dadi imam otomatis lungguh, tidak berdiri lah, makmume ngadeg kabeh. Nah, itu bagaimana ya, boleh-boleh saja. Nabi juga pernah ketika sakit menjadi imam sholat, makmum berdiri kabeh. Nah, tapi Rasulullah tetap duduk. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Lah nek upama kok sehat, awak sehat, waras, ndak boleh. Nek sholat itu, sholat fardu itu harus berdiri. Nah, kejepo nek apa sholat sunat, nek sholat sunat ki arepa waras ora apa-apa. Aku waras kok ngak apa lungguh kena ora apa-apa ning ganjarane separo. Ngoten. Upama nek ganjaran 10 kok lungguh 5 dadine. Nah, saiki ganjarane selawe kok sampean kok upama jago padahal iso ngadeg ora gelem ngadeg. Enane lungguh. Ha iya iki ganjarane ming separo. Bismillahirrahmanirrahim. La sudah ora pusing, la sudah ora termasuk mundur ngono lho. La sudah on ora termasuk mundur yaiku pusing ngono. Yasiron kang sithik. Dadi la sudah on ora termasuk pusing kang sithik. Upama mumat sithik-sithik ngono iki piye, bukan namanya ngudur. Apa wa mudafatu hadasin. Wa mudafatu hadasilan ngempet utawa menahan hadas. Wa mudafatu hadasilan menahan hadas. Min baulin dari air kencing. Awo itin utawa pirak, awrikin utawa kentut, fatukroh mongko demekruhake apa mudafaah. Ini fatukroh mongko demekruhake apa salatu salat, fatukroh mongko demekruhake apa salatu salat, maha sartani mudafaah. Jadi karepake piye? Arab sholat akan sholat akan takbiratul ihram, tapi mudafadu hadas maksudnya nahan hadas, baik itu nahan kencing atau berak, ini makruh. Makruh jauh piye, ya jangan dijalankan. Nah, sebaiknya kalau akan sholat atau akan jamaah terasa kencing, ya sudah kencingkan dulu. Terasa akan buang air besar, sudah buang dulu. Setelah buang baru nanti sholat. Yang dimaksud ini ketika akan takbiratul ihram. Nah, kalau sudah Allahu Akbar, ketika takbiratul ihram tidak ada mudafaah, tidak ada penahanan hadas, rapopo. Allahu Akbar, rapopo, aman. Setelah satu rekaat, dua rekaat, kroso ngising, kroso ngentut, kroso nahan apa? Kencing. Itu ndak apa-apa. Cing dimaksud makruh iku ketika akan takbiratul ihram. Gar takbiratul ihram kok mules wetenge, ya sudah toke se supaya nyaman ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Fatukrau mongko dimengkruake apa asnatu salat maha serta ni mudafa. Baina khofa senajan khawatir. Wain khofa senajan khawatir sapa wong
fautal jamaati ing ketinggalane jamaah, fautal jamaati ing kehilangane jamaah utawa tertinggale jamaah, fautke ketinggalan, kekelangan, ora patpot, coro-coro pot, fautke ketinggalan. Bain khofa senajan khawatir sapa wong fautal jamaati ing tertinggalane jamaah. La farawa lamun ngrampungake sapa wong nafsu ing awak dene wong. Kama kaya keterangan soroha kang jelasake bi kelan ma sapa jam'un kumpulane ulama. Wa hudusuha tabi. Anyar tekane mudafa'ah fil fardi ing dalam fardu ikula yujawizu ora kena ngenaaki utawa ora ngenaaki apa hudus la yujawizu ora ngenaaki apa qat'uhu mutus fardu wa hudusuha utawi anyar tekani mudafa'ah anyar tekani ki tiba-tiba ngono fil fardhi ing dalam salat fardhu iku la yujawizu ora ngenaake apa kok tu mutus fardhu. Dadi maksude khudusuha fil fardhi ketika salat fardhu di tengah-tengah atau baru salat satu rakaat upamane tiba-tiba nahan kencing, nahan nguyuh, nahan berak, itu tidak boleh diputuskan, tak leren sih, tidak boleh. Lalu bagaimana? Harus selesaikan dulu. Ojo pisan-pisan, dumeh kroso ngising, langsung toke wile ngising ojo. Lah nek mau sebelum nawa, sebelum takbiratul ihram ngising odisik, kencing dhisik ngono lho. Ayo sali wis wong arep takbiratul ihram krasa ngising ya dhisike dhisik. Aja sampe takbiratul ihram nek takbiratul ihram dalam keadaan nahan kentut atau nahan kencing itu hukumnya napa? Makruh. Nah, kalau sudah dalam salat kemudian nahan kencing atau nahan buang air besar itu tidak boleh atau haram hukumnya dibatalkan. Ojo dibatalke, bablaske. Senajan krasa rapopo, banterke nek salat. Ngono. Ngerti to? Asine rindik-rindik mau salat metu nang kathok malah payah. Mending apa? Banter. Banterke tek-tek rampung, assalamualaikum wis jret nang kok kakus tokke kabeh. Ora apa-apa, ngono. Nek ora apa jeneng ora kepesing, gitu, ora kepesing tidak terbirit-birit itu. Dadi nek salat perduke ra kena ngampet ngising, ngampet muyok kok terus dibatalke salate itu haram, tidak boleh. Nek kadang ya sudah lebih baik apa? Teruske dibablaske, dibanterke lek salat. Ning sing tumak ninah, aja kok banter sing ora tumak ninah niku ndak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mahallu maute panggonane barang dukira kan ditutur apa ma fi hadi ing dalam iki mudafaah al madhkura fi hadi ing dalam al mudafaah al madhkura ini tasaa lamun longgar utawa memuat. Ini tasalamun memuat utawa masih longgar apa al waktu waktune salat bi haid wal farogo kelaman sikira ngrampungake sapa wong nafsu ing awak dene wong adaroka mongko masih menjumpai masih mendapat sapa wong as-salat ing salat kamilatan alisampurno wa ila lamun ora itasaan
wa ila lamun ora itasa'a haruma mongko haram apa takhiru ngakhirke salat utawa menunda salat lidalika elitafrigi nafsihi lidalika krono arae ngerampunge oleh ngerampung agawe dhewe lidalika ae litafrigi nafsihi waluang gue gak tak terus ke cinta pacarnya sih mohon gitu wafakdu libasin lan kesepeni pakaian tidak menemukan pakaian wafakdu libasin lan kesepeni atau tidak adanya pakaian laikin kang layak apa libas bi kelawan buang wa in wajada senajan menjumpai utan nemu sapa wong satirul aurati ing penutup aurat satirul aurati ing penutup aurat wasairu rifqatin lan lumakune rombengan perjalanan wasairu rifqatin lan lumakune rombongan perjalanan ana rumah perjalanan gak arep lunga itu enggak salah ditinggal kancane wasairu rifqatin lan lumakune rombongan perjalanan limuri di safarin kedubi wong kang menghendaki pergi limuri di safarin kedubi wong kang menghendaki pepergian mubahin kang menang apa safar wa in amina senajan aman utawa sentosa sapa murid lima syaqqat istihasihi krana berate kegaduhane murid lima syaqqat istihasihi krana berate kegaduhane gaduh wasah gersah gaduh murid wa khafu dolimin takut orang dolim wa khafu dolimin takut utawa timkang dolim ngalamak sumin ingatasi wong kang direksa dilindungi min irdin saking harga diri min irdin saking harga diri awan nafsin utawa jiwa awan malin atau harta makhapun lamedi utawa takut min habsi gharimin saking ditahane utawa saking ditahane wong kang diutangi min habsi gharimin saking ditahane wong kang diutangi muksirin kang belum bayar musin kang sulitnya maksudnya gurung bayar utang nah itu nek apa aku gelap di apa jenengi nek melakukan aku gelap cegat karo sing ngutangnya aku mongko aku durung bayar iki piye arep jamaah kok ketemu karo wong sing ngutangnya aku mongko sing ngutangnya aku wong keras, iki ngene aku di penjara ke piye? Ora apa-apa termasuk ngundur ke banget. Wa khuduru maridin lan tekane wong kang sakit. Wa ilam yakun senajan ora ana sapa marid. Wa ilam yakun senajan ora ana sapa marid, iku nahwa qaribin sepadane famili. Ora kok sepadane cedhak koribin sendikane kerabat ngono. Wa ilam yakun senajan ora ana sapa marid iku nahwa koribin sepadane famili bila mutahidin kelawan ora ana wong kang ngrawat bila mutahidin lawan ora ana wong kang ngrawat
utawa ngopeni nek cara Jawa lawan oranane wong kang ngopeni lahu maring marit. Iki upama ana wong lara, bapane lara. Iki nek tak tinggal jamah ora ana sing ngopeni. Bila mutahidin karepe ora ana sing ngopeni nek cara Jawa. Anjuk piye iki ya aku arep jamaah dadi ora jamaah sebab apa? Bapake lara ora ana sing ngopeni. Ha iki anane mi sine ora kuwi ora. Liyane ora ana. Dadi mutahidin saka ngahita atuh ngadan nika. Au kana utawa ana sapa marid iku nahwa qoribin sepadane famili muhtandiron kang sakit keras, muhtandiron kang sakit keras cerobongnya sarap mati gitu. Mungkin sarap mati rak mendekati rak sakit keras tadi mana muhtandiron mana sakit keras muhtandiron kang sakit keras. Aulam yakun utawa ora ana sapa marid iku muhtadiron sakit keras. Lakin yaknasu tapi gembira. Ini muni aring, ini ora ngerti nek cara Jawa muni aring. Ndak ngerti. Lakin yaknasu tapi gembira sapa wong pi kelawan hadir. Biklan ay bil hadiri wa wala batun nuasin lan banget ngantuk wa wala batun nuasin lan banget ngantuk dadi ngundure jamaah arep jamaah kok ngantuk banget ora iso ditahan ngundur apa bangin dan tidori ing dal nalika nunggu nungguni wong lil jamaah timaring jamaah wasyiddatu ju'in lan bangete lapar sangat lapar ar jamaah kok ngelih banget njara jamaah mergo apa ngelih banget ngene jamaah mati bon bisa jadi seperti itu wa atosenan haus atau dahaga banget ngelae banget lesune jadi sangat lapar sangat dahaga ini termasuk ngudure jamaah wa ama lan buta buta hayat walam yajid sekirong orang nemu sapa ama hayat walam yajid sekira ora nemu sapa ama ka idan ing wong kang nuntun seorang penuntun bi ujrotin kelawan mau digaji bi ujrotin kelawan diopai utawa digaji oh ngene bi ujratil misli ngono bi ujratil misli kelawan diopai secara umum atau digaji dengan harga umum. Mesti wong buta ora ana sing nuntun. Sing nuntun bi ujratil misli iki karepe piye? Wong sing nuntun mau diopahi atau digaji secara umum, ngono. Nek kira-kira kaya ngene iki rekasene nuntun saka kene tekan kono itu berapa, ngono. Wa in ahsana sanajan bisa berjalan atau bagus. Wa in ahsana sanajan bagus sapa wong akma. Wa in ahsana sanajan bagus sake sapa akma. Bagus sake almas ya ing mlaku tresi bisa upama mlaku ki tetep bisa ae, bisa berjalan baik. Tresi tanpa dituntun iku bisa bisa berjalan. Bilaso dengan menggunakan tongkat mergo tek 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 dengan tongkat itu ge apa jenenge ge nuduke ge golek dalan bismillahirrahmanirrahim tambihun taikana pengingat inna hadil a'dharo
satemene ikilah pira-pira ngudur iku tamna nyegah apa adar karo hata tarkia ing mekruwe ninggal jamaah haitu sunat sekira dihukumi sunat apa jamaah haitu sunat sekira dihukumi sunat apa jamaah wa ismahu lan dosane tarkiha wa ismahu lan dosane tarkiha haitu wajabat sekira wajib apa jamaah wala tahsululan ora bisa hasil apa fadilatul jamaati fadilai jamaah kama kaya keterangan kala kang ngendika sapa Nawawi Imam An-Nawawi fil majmu'i ing dalam kitab majmu' waqtara milih sapa ghairu liyane Imam An-Nawawi ma ing barang alaihi kang iku ing atase ma jam'un utawi kumpulane ulama mutaqaddimuna kang padha dhisik sapa jam'un min husulia saking hasili fadilai jamaah ing kosodahala menejo sapa wong ing jamaah laulal mudru lamun ora ana ngundur iku mujud kala ngendika sapa An-Nawam fil majmu' dan kita majmu' stahabu disunatake liman ketuwe wong taro kakan ninggal sepeman al jumat yang jumat bilang udrin kelawan tanpa ngudur ayyata sodako opo ayyata sodako yento sedekah sepo man bidinar yang kelawan sak dinar patang gram mas aunespi utas parune dinar lihobari Abi Dawud kronono hadis Abi Dawud bahwa laliani Abi Dawud disunatki bagi wong sing ninggal Jum'ah tanpa ngudur disunatake sedekah sak dinar. Sak dinar itu uang dari emas patang gram. Patang gram mergo apa ora Jumatan. Lek ora Jumatan karena tidak ada ngudur atau nisbi separone dinar. Jadi kanggone wong sing ninggal Jumatan ora ana ngudur iku disunatake sedekah patang gram emas utawa separone ngono. Dadi kuwi apa iku sing kabeh iku ora nganu ngudure apa ngudure jamaah. Dadi ngudure jamaah iku pisan matoro ya buru taubahu nggih. Pisan hujan yang sampai membasahi apa pakaian itu satu. Asin nama loro jalan berlumpur jeblok. Nah, jalan berlumpur yang sulit menghindari terkenanya. Terkena apa? Menghindari terkenanya jeblok itu sulit menghindari. Melane arjamaah kok jeblok, dalane jeblok, berlumpur, ya. Nah, itu bagaimana? Itu termasuk mundur. Jadi saya ini upomo arjamaah melaku sekongoma tekan masjid utawa tekan musola. Dalane jeblok. Ini jor piye mongko wis melaku kadang-kadang melaku nang pinggir dalan wis minggir-minggir kesipratan mobil. Iya kan upamane jalan-jalane becek. Itu bagaimana? Kalau seperti itu. Ya, niki berarti al-amru idza daqait tasaa. Ini bisa menggunakan itu. Nah, mergo apa? Li'usril ihtiras karena sulitnya menjaga tidak terkena lumpur. Upama kita melakukan andalan wis minggir-minggir ana mobil
Jep nyiprati, anjek kira-kira awak dikesipratan ki najis apa ora, ra ngono ki ya. Sebab umumnya dalan ki ya kena najis. Nah, kaya ngene iku nek cara nang fikih termasuk li usril ihtiras, ya dimakfu, di ngapura karo Gusti Allah, ngono. Iku termasuk dimakfu, dimaafkan. Anjuk upama teko salat ya kena ora apa-apa. Hati bang Bali mendingkar sholat mawon. Iku jenenge diwasi ihtiar tadi. Apapun yang sulit menghindari itu boleh dilakukan. Kau ini niki wawa ceblok, gitu nge. Terus upama haji. Haji itu ketika tawaf. Ketika tawaf itu kan lanang wedok campur dadi siji. Untuk supaya tidak tersentuh itu bagaimana? Sulit. Lah ana nek cara sapi kudune batal nek senggolan. Nah nek cara Hanafi ora. Apakah kita berpindah mazhab? Tidak. Ya sudah kita menggunakan al-amru idza daqa itasa'a. Karena sulit menghindari dari sentuhan laki dan perempuan, oleh karena itu maaf. Tidak apa-apa, boleh saja. Upama aja saiki apa iku kejaba tawaf ngono ya tawaf ono sa'i oke contone niku kathah dadi niki wau ngudure ngudure jamaah sepisan udan sing membasahi pakaian jalan berlumpur harun syadid nomor 3 napa panas banget sing nomor 4 baratun syadid adem sing tenanan adem banget nah, sing 5 dulmatun syadid bilail gelap gulita di waktu malam termasuk mundur sing nomor 6 masyaqqatu maradin sakit parah wong sing sakit parah termasuk mundur jamaah nomor 7 mudafatu hadasin nahan hadas sing nomor 8 faqdu libasin tidak menemukan pakaian yang layak tidak menemukan pakaian yang layak. Sing nomor 9 seru rifqatin limuridin safari mubahin wa in amina. Nomor 9 rombongan perjalanan akan diberangkatkan bagi orang yang akan melakukan perjalanan mubah. Perjalanan mubah itu perjalanan yang diperangkan. Jadi rombongan perjalanan akan diberangkatkan bagi orang yang akan melakukan perjalanan mubah limurdi safarin mubahin si nomor 10 khafu dolimin ala ma'sumin min irdin aw nafsin aw malin takut terhadap orang dolim nomor 10 takut terhadap orang dolim bagi orang yang berhak untuk dilindungi no. Jadi nomor 10 khaufu dolimin al ma'sum takut terhadap orang dolim bagi orang yang berhak untuk dilindungi baik dikhawatirkan apa itu jiwanya atau harga dirinya atau hartanya 11 khaufun min hafsin gharimin takut akan ditahan oleh pihak yang menghutangi bagi orang yang berhutang yang belum bisa membayar termasuk marjama kok aku dicegat karo sing ngutangi yang kok gara aku dipenjara piye kena ora semang jamaah nomor 12 khuduru maridin merawat orang yang sakit walaupun bukan familinya terus terulas wala batun as inda didoril jamaah sangat mengantuk pada waktu menunggu jamaah 14 syidatu jun wa atosin sangat apa itu buangete ngelih atau sangat lapar sangat dahaga sing 15 ama haitu lam yajid ko idan bi ujatil misri buta jika tidak ada penuntun jalan yang mau digaji dengan harga umum walaupun bisa berjalan dengan menggunakan tongkat alhamdulillah
ana ing wektu kaya dene niki napa poso-poso kita iso ngaji. Iku nek ngaji niku ora ganjarane gedhe. Luwih-luwih nek poso niku luwih gedhe ganjarane. Qolan nakhoi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol man hadhara majlis ilmi fi Ramadan kataballahu ta'ala bi kulli qadamin ibadah sana. Rasulullah bersabda yang artinya kurang lebih, siapa orang yang mendatangi majlis ilmi, mendatangi majlis taklim, ngaji dan pengajian di bulan Ramadan, Allah menulis kataballahu ta'ala labi kulli qadamin ibadah sanatin. Allah menulis satu delamaan, satu apa itu namanya, mata kaki apa jenenge, sak delamaan itu ditulis ngibadah setahun, bikuli kodamin setiap delamaan ditulis ngibadah setahun, mongko seko sampan seko ngomah tekan kini ana pirang delamaan, nah, kita nek ditung ra okeh to niku, nah niku seko ngomah ditung senajan numpak mobil ini nek diitung nganggo jangkahan iku ana pirang jang, ana pirang delamaan ora jangkah, pirang delamaan. Nah, setiap delamaan, sak delamaan iku kodene ibadah setahun. Nah, dadi ganjarane gedhe. Wa yakun ma'itatul arsy. Besok nang akhirat ngendikane yakun ma'itatul arsy, besok bersamaku di bawah ngaras. Apa bejo banget. Dadi ngaji nang bulan Ramadan itu ganjaran ini gede banget. Melakukan setiap delamaan itu ditulis ganjaran ibadah setahun. Wa man dawama 'ala jama'ah fi Ramadan atallahu ta'ala bi kulli rakatin Madinah tamla'u min ni'amillahi ta'ala. Orang yang mengaktifkan jamaah, wong sing ngajegi jamaah bulan Ramadan atallahu ta'ala bikuli rokatin Madinah, ditulis karo Gusti Allah, diganjar karo, diparingin, diparing karo Gusti Allah setiap rekaat Madinatan tumla min amilah, setiap rekaat berupa kota yang dipenuhi nikmati Allah. Gampangan nih, wong sing ngajak jamaah nang Ramadan Allah paring setiap rekangat diparingi apa? Madinah tumla min amilah, kota yang dipenuhi dengan nikmat Allah. Wa man barra walidayhi fi Ramadan yana nadrullah birahmah. Orang yang berbakti kepada orang tuanya akan bisa memperoleh penglihatan Allah dengan rahmat. Maksudnya bisa oleh pandangannya Allah dengan rahmat, bisa dipresani nganggo rahmat. Wa inna kafir bil jannah, dan aku akan menanggungnya di dalam surga. Ini. Wa ma min imra'atin tatlubu ridha zawjiha fi Ramadan illa wal athabu Maryam Asia. Mana seorang istri yang selalu minta ridho zaujinya atau suaminya, maka ia akan mendapat pahala seperti pahala yang diberikan kepada Dewi Maryam dan Asia. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nahnu shaumu yaumin min Ramadan afdal min alf yaumin. Imam An-Nakhai mengatakan ini, puasa sehari dari Ramadan, poso sedina saking Ramadan saiki, itu lebih baik, lebih utama, bukan lebih baik, lebih utama daripada 1000 hari. Nah, poso sedina saking Ramadan itu lebih utama daripada 1000 hari. Wa tasbihatun fi afdal min alfi tasbihah. Bertasbih dalam satu hari itu lebih utama daripada 1000 tasbih.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, orang yang aktif, orang yang mengamalkan tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kejaba fadilai gede, ngebaki ngamal apik ana ing padang mahsyar. Orang yang mengamalkan tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar kecuali banyak pahalanya, itu akan sulit kalau ditembak dengan sihir. Nah, tegesi upama disihir wong ora mempan. Nah, cara Jawa ora mempan. Mulane aku sok ngomong sok ngelike nang ngono jamaah. Sabisa-misa maca tasbih ping 300 angin ta nggih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kecoba ganjarane gedhe ngebaki traju ngamal apik. Besok sing wong-wong kelakuane nang donya mbiyen tau elek. Engko mergo akeh tasbih nang padang mahsyar iku dikebaki ngamal apike. Nah, mergo kebak ngamal apike dadine dadi wong sing bejo, dadi ahli swarga. Dadi nek wong teko ujug-ujug apik ora kelakon, tidak ada orang kok teko apik mboten wonten. Semuanya itu melalui proses. Sing do iso nglakoni apik-apik ki mbiyen ya do nglakoni Allah. Dadi aja duwe ngono, aja duwe penganggep aku lakoni elek kono daripada wis kaya ngene sisan dene jegur sisan. Aja kaya ngono. Wong arep apik iki melalui proses. Melane di dalam agama itu tidak boleh suudzon kepada orang lain, ora kena nyolok Allah karo wong liya. Mergo apa? Wong sing dinyono Allah iku bisa jadi nanti akan bisa baik. Lah kan durung mesti, sebabnya atine manungsa iku bolak-balik. Saiki apik, sesuk bisa Allah. Sesuk Allah, besok bisa dadi apik. Bolak-balik manungsa satu hari itu berkali-kali. Melane tetep nek salat niku donga ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinik. Lah niku lho kanggo supaya apa? Tetep pancet bakoh imane. Ingat, manusia itu setiap hari itu berbolak-balik, hatinya itu berkali-kali bolak-balik. Lah oleh karena itu jangan gampang suudon. Aja gampang nyono Allah karo wong liya. Upama wong nggih nglakoni Allah, aja kesusu diono wake elek. Elek belum tentu. Saiki elek bener engko sapa ngerti arep apik. Mula sok ora kena nyono Allah. Wong sing sok biasane nyono Allah iki mergo kelakuane elek. Idza sa'afilul mar'i saat dununuhu, nggih to? Apabila orang itu jelek tingkah lakunya pasti jelek dugaannya. Nah, ini nih piye? Kapan wong iku cocok nyono Allah, nyono Allah, nyono Allah, nuduhke dhewe iki elek kelakuane, ngono lho. Ana elek kelakuane naudzubillahi min dzalik susah. Ihtarsun nas bisuidon. Jagalah jangan sampai mempunyai dugaan jelek pada orang lain. Sudah khusnudzon, latihan khusnudzon mawon. Sing bagusnya apa? Latihan khusnudzon. Mepete salah ora dosa. Lho, ngaten lho, nggih. Dadi latihan apa? Khusnudzon, latihan prasangka berprasangka baik. Kok upama mepete salah ki ora dosa. Ane latihan kok latihan suudzon berat. Latihan jauh latihan suudon, latihan khusnudon. Bismillahirrahmanirrahim. Terus apa mana? Warokatun fi khairu min alif rongatin. Satu rakaat di bulan Ramadan itu lebih baik daripada 1000 rakaat. Ya. Satu rakaat di bulan Ramadan itu lebih baik daripada 1000 rakaat.
wanafaqatu fi mudha'afah. Nafkah di bulan Ramadan itu seperti nafkah fi sabilillah. Benar ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anu qol man qala ba'da ma qutu du'a subhanallahi alazim wa bihamdi mi'ata marrah ghafarallahu lahu mi'ata alfi dambin wa li balidai arba da'ashrina alf dambin. Dari Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan dalam kitabnya, orang yang mengatakan subhanallahi alazim wa bihamdi 100 kali setelah Jum'ah, Allah memberi ampunan 100.000 dosa. 100.000 dosa untuk dirinya. Wali walidai arba'ata isrina. Wong tua loro ni di ngapura 24.000. Jadi lebar salat Jum'ah, upamane lebar wiridan rampung, maca ilahi la silai firdausi ahla ngoten niku nggih. Angko cek tambahi subhanallahil adzim wa bihamdih ping 100. Nah biasanya subhanallah wa bihamdih subhanallahil adzim. Angge to. Iki kok gadok piye? Subhanallahil adzim wa bihamdih. Ya ora gadok ya. Saiki direka dilagokke rak dadi ra gadok. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Yang ngono ora gadok. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Coba bareng. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Subhanallahil adzim wa bihamdihi. Gadok ora? Mboten direka. Dadi nek biasane subhanallahil adzim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil adzim biasane ngono ya saiki golek sing ora ngono. Ngendikane Nabi artine ngono. Wong selebar salat Jumat, badal Jumat, sawisi wiridan-wiridan utawa badal Jumat langsung ngucapake subhanallahil adzim wa bihamdihi. Subhanallahil adzim wa bihamdihi 100 kali. Ping 100, ngono. Allah ngapura dosa. Jadi Allah ngapura dosa 100.000 dosa. 100.000 dosa. 100.000 ya ora sithik lho, nggih. 100.000 dosa. Jur wong tuane piye? Bapak ibue di ngapura 24.000 dosa. Piye? Murah ta Gusti Allah niku. Dheweke sing ngucapake subhanallahil adzim wa bihamdi dilebur di ngapura 100.000 dosa gedhe, 100.000 dosa. Terus wong tuane di ngapura berapa? 24.000. Rasmanta kok ki dosa cilik apa gedhe ra usah, sing penting di ngapura dosane mawon. Ana sampean mantakon, "Eh Pak Moti, janjane sing di ngapurke dosa cilik apa gedhe?" Aku mesti jawab dosa cilik. Mesti dosa lemut-lemut kuwi ra ana dosa gedhe. Nah, dosa gedhe ngene di ngapura mergo tobat. Nek ora tobat gak iso. Nggih to? Nah niku. Nah, tu fasagha'iru bil wudu'i wa nahwihi ammal kabir fa'fu bi taubati. Nah, dosa cilik iki di ngapura iso mergo wudu ilang dosane. Maca selawat ilang dosane. Salat sunat ilang dosane. Iki nek dosa cilik. Dosa cilik iki gampang.
istighfar ilang dosane, maca selawat ilang dosane, salat sunat qobliyah ba'diyah ilang dosane, maca Quran ilang dosane. Mulane ana wong maca kok subhanallah di babi amtiping 100 lebar Jumat di ngapura dosane 100.000 dosa. Rasmanta kowe gedhe apa cilik, sing penting di ngapura dosane. 100.000 dosa, nggih to? Wong tuane di ngapura pira? 24.000. Padahal aku maca ping 100, aku di ngapura 100.000 dosa. Wong tuaku, bapak ibuku di ngapura 24.000 dosa. Sama rasmanta kok gedhe apa cilik ra usah. Sing penting di ngapura. Ane upama sampean takon kepengsel takon lho jawabe piye? Dosa lemut. Nggih to? Mesti dosa lemut. Sebab apa? Nek dosa gedhe ki ra iso kejaba ditobati. Ngoten lho. Lah, sebab dosa cilik-cilik iki dadi akeh. Awak dhewe ngoten lho. Setiap sehari itu nglakoni dosa mon. Kadang-kadang seorang krasa. Jajal. Mergo kulino. Meripati wong lanang selalu namati wong wedok biasa. Padahal itu kan sebetulnya kan tidak diperbolehkan menurut agama. Nah saiki nek biasa nih namati kaya ngono iku njur kepiye? Kira-kira kulino apa ora niku? Lah kulinane kulino dosa ta niku? Lah dianggap ora do ampun. Sekecil apapun sekecil apapun sak bisa-bisa ngono. Dadi nek kepengin cara nang kenang kitab nika hadis Nabi sing ora kepengin tersentuh api neraka iku sapa? Sapa wae? Sepisan wong sing meripate ora kanggo meresani barang haram. Nama loro nih, meripati sok genangis mengi mergo wedi siksane Gusti Allah. Sing nomor telu, meripati kanggo njaga perang antara wong Islam karo wong kafir. Asing gampang mawon. Wong iku kapan iso ngrekso meripati saking celelekan nanggon barang sing haram aman saka siksa neraka. Aja saiki kira-kira nek cara awak dhewe iki wong lanang lho. Nek do mlakune ndalamke iso slamet saka pandangan wong wedok napa mboten. Sing oke iki nek ana wong wedoke namati apa ora. Anjen saiki upama wong tuwa sampan ngene lho. Lah wong tuwa nang wong tuwa ora apa-apa ora dosa. Padha wae wong tuwa senajan wis kempong perot. Iku senajan kempong perot wis ra rupa upamane. Iku wong lanang sing nyawang kaya ngene padha wae tidak diperbolehkan haram hukume. Ngaten? Paham nggih? Iki mlane tak terangke sing opanane. Nek cara hukum Islam ngoten iku lho. Ah sing nek sing ndelok iki upama Pak Kiai padha wae haram padha wae. Nek mulang, ah itu ada dispensasi. Nek mulang ilmu agama iku ana kemurahan. Ngono. Dadi mulang ilmu agama mulang wajib. Mulang kaya ngeten iki iku kena sak perlu melihat sepintas. Ning ora ketip-ketip. Ana namate ketip-ketip ya ada sesuatu. Ana Pak Kiai kok namate wong wedok. Nelayan amat kalau ketip ketipe lah itu mesti ada sesuatu. Tidak itu tidak termasuk itu haram seperti itu. Jadi seorang guru mengajar murid, murid di kok pedo pedo ini kena pora, kena asal sing diulang itu barang per verdu. Nah, sekini mulang matematika bahasa Inggris, coba bayangke, mulai sekolah ke dosa tok niku artine. Lah nek bang ngomong ki sekolah-sekolah iki dosa tok iku. Ya ora niki kiai iki ora kendon rangke. Sekolah jenenge dosa.
Kena sekolah ini kudu dasari nganggo ilmu agama. Ini sekolah tok. SD ora tau ngaji, SMP ora tau ngaji, ngerti Allah dari mana? Awal wajibin al insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kawitane wong. Awal wajibin al insani, kawitane kewajibane menungso. Iku apa? Ma'rifatul ilah, mengetahui keesaan Allah. Berarti awal wajibin alal insani, kawitani kewajibane menungso, iku apa? Mengetahui keesaan Allah. Ora kok bahasa Inggris ya ora. Kanak-kanak wis ware bahasa Inggris, ora diwarai la ilaha illallah. Susah. Akan jadi orang yang sholih atau sholihah itu susah. Sekolah setinggi langit pun kalau tidak didasari dengan ilmu agama dan pengamalan yang ikhlas, sulit akan jadi orang yang ikhlas. Umumnya ada mengini loh, mondoknya orang ora jelas. Ora jelas piye? Ya ora jelas toh, mondok itu akhirnya ini ora jelas. Nah, sekolah apa doai? Apa saiki jaminan? Nes oleh ijazah, oleh kerjaan? Ya ndak. Bahkan seorang profesor, dokter saja oke sing nganggur kok. Nah iki nek cara kita wong Islam sing jujur mawon lho. Oh, nek kanggone wong Islam iku jajane nek sekolah iki ra perlu dhuwur-dhuwur. Sing bahkan perlu dhuwur-dhuwure wong Yahudi. Dadi ana wong munggah nang Apollo nang bulan, astronot Apollo 11 mungkin nang bulan iku ora wong Yahudi. Dari wong Islam sing merangati ngene. Wong Islam kok aja ngasih kalah karo wong Yahudi. Kenapa? Orang Yahudi bisa naik ke bulan. Astronot bisa naik ke bulan. Orang Islam kok ndak ada. Kamu jangan bodoh. Nek wong Islam iku kok upawa ana iso sing munggah naik nang bulan, ora cocok karo Quran. Mergo apa? Iki wis dhewe. Nek wong Islam iku bagiane ngatur nang nggon bidang agama. Ini masalah urusan dunia. Apollo apa itu? Bulan. Apollo munggah apa numpak Apollo nang bulan, itu bagiane wong Yahudi Nasrani. Bagiane dhewe-dhewe. Dadi aja sampai kok muni aja ngasih kalah. Kita wong Islam kok kalah karo wong Yahudi dalam masalah dunia. Bagiane dhewe-dhewe, dhewe-dhewe. Ngene lho. Nek wong Islam iku bagiane akhirat, nggih to? Nek wong Yahudi Nasrani bagiane donya. Iku dhewe-dhewe mulane Sayyidina Umar dingendikani karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngene. Sayyidina Umar matur, ya Rasulullah, kenging menapa panjenengan anggenipun sare kok namung ngaten kemawon, sedangkan Raja Kisra kasure tumpuk-tumpuk. Lho, panjenengan kok namung papah kurma. Jawab piye? Alatara alam tardo antakuna lana antakuna dunya walanul akhirah. Aku kamakon. Kita kaya ngerti apa ras Nabi Umar, biar dunia itu untuk kesenangan mereka wong-wong kafir, walanal akhirah, kita sebagai orang mukmin besok di dalam akhirat. Dadi dunia iki panggonane seneng-senenge wong Yahudi, wong kafir. Ane wong Islam seneng-senenge besok ana ing akhirat. Iku wis diindikake karo hadis Nabi. Lah mula sak bisa-bisa kita sebagai orang muslim itu memprioritaskan walal akhiratu khairul laka minal ula. Ngono. Tadi kita prioritaskan urusan agama. Amalane kita isih urip nang alam donya sing penting sing kenceng lek nyekeli hukum agama Islam. Senajan ra umum ra apa-apa. Dadi saiki malah kadang-kadang
Aku pernah dengar juga sebagian pejabat ngomong sama saya, "Kiai, kenapa? Ini ada dia begini, gini, gini. Kenapa? Kita itu kalau berpolitik itu harus bohong. Kita itu harus bohong. Kalau kita seorang politikus harus bohong. Itu gimana? Wong kiai kok ngejak bohong iki kepiye to?" Jadi sebagai orang politikus harus bohong. Kudu sombong. Sombong dan bohong. Iki krungu dhewe aku. Sing ngomong pejabat. Ora semang tak omong ki. Pejabat sapa? Ora usah. Sapa sing ngomong? Sekarang masih hidup semua. Dadi nek wong politik iku kudu sombong lan bohong, ngono lho. Ngerti ta? Iki omongi kiai, sebagian kiai lho. Ora tak omongke nek enak umum iki mung jenenge poso nek do mengke gibah glendeng ora oleh ganjaran. Amlane tak omongke ana wong sing kaya ngene iki. Sing ngomong sapa ya ora tak omongke, ndak ora apik. Wong pejabat kok diajari jak berpolitik. Nek orang berpolitik itu harus sombong dan bohong, ngono lho. Sombong dan apa? Bohong. Ini sangat ngeri sekali. Mulane aku enggak mau berpolitik. Ampiye, madakhalati siyasa fi syai'in afsadatu. Apapun saja yang dimasuki oleh politik pasti rusak, itu pasti. Madakhalati siyasa fi syai'in afsadatu. Politik itu kalau masuk dimanapun pasti akan merusak. Wa ma bihi ta'alluqun bil khiyali fahwa politikun ngalama yang jali. Gitu. Politik itu rekayasa. Kita enggak usah seperti itu. Mending ibadah. Arpo politik-politik silakan. Aku seneng ibadah wae. Tidak akan mau bahas masalah politik. Nah, mulai nang kene cap pondok dilarang berpolitik, sementing ibadah. Tidak usah berpolitik, tahu, ngerti politik boleh, tapi jangan berpolitik. Anjir biasa, supaya menggunakan taktik saja. Nah ya, tapi orang usah, apa itu make-make, masalah itu nanti pemilu itu akan milih sopo, terserah kamu sendiri. Nah ini orang ngajari partai politik, tidak usah. Nah ini, nyoto tenang, ono pejabat ngomong, Pak Kiai, saya itu kok disuruh oleh Pak Kiai itu, angin biye. Kalau politik itu harus sombong, harus bohong. Waduh, saya itu enggak mau seperti itu, enggak melu jari ini. Aku enggak melu. Itu seorang Kiai kok seperti itu. Padahal sombong itu dilarang atau tidak itu? Oleh agama dilarang enggak? Dilarang, sombong, bohong itu dilarang. Sombong itu dilarang. Orang yang sombong di dalam dunia besok di akhirat akan terinjak-injak oleh manusia di akhirat nanti. Nah itu jangan seperti itu. Kita harus ingat dunia ini sudah tua, tinggal menunggu apa hancurnya. Nah sekarang begini, kalau orang itu sudah tidak ada ulama, ulama sudah menyepelekan dengan hukum-hukum Allah. Nah sudah tinggal hancurnya saja. Sudah tidak ada amar ma'ruf nahi mungkar, naudzubillahi min dzalik. Hancur, rusak, kiamat. Dadi sing dirusak iso sithik-sithik. Daerah kono rusak, ambles bumi, ambles bumi, ambles bumi. Gempa bumi terus, mon. Ini tidak akan berhenti, itu tidak akan berhenti. Akan semakin terus semakin parah. Nah, semoga kita tetap diberi keselamatan. Malah ini saya mengimbau, mari kita bersama baca bismillah masyaallah la yasukul khaira illallah. Kalau njaluk sak bisa-bisa sing padha ngaji mriki tetep ngamalke bismillah masyaallah la yasukul khaira illallah masyaallah la yasrifu su'a illallah
Masya Allah, maka nami nikmatin faminallah. Masya Allah, la haula wala quwata illa billahi al-azim. Iku esok sore ping telu ping telu syukur bar salat rapopo, insyaallah aman selamat nggih. Dadi upama kono-kono ada musibah macam-macam, insyaallah kita aman. Dadi ngelingono aku sebola balik ngomong, dunia ini sudah tua, dunia ini sudah tua, jangan hanya memikirkan masalah dunia. Fala taghurunakumul hayatud dunya, jangan sampai tertipu dengan kehidupan dunia. Wala yaghurunakumul gharur, jangan sampai tertipu oleh setan. Ojo tertipu dunia, ojo tertipu setan. Mungsuh kita itu kan empat. Satu apa? Dunia. Fala taghurunakumul hayatud dunya wala yaghurunakum billahi al-ghurur, setan nomor loro. Satu dunia, loro setan, terus napa? Nafsu. Setan ana setanul jinni, ana setanul insi. Wong iku selagine isih ngugem-gemi nafsu yang di muka tidak akan baik tingkah lakunya. Selagi ini nafsu kok isih dipakake, isih digunake, tidak akan mungkin akan baik. Mulane wong sing sok menang-menangan dewi, mengutamakan kemenangan diri, itu nafsu yang di muka. Selama seperti itu tidak akan baik. Sekalipun secara akal masuk, tapi secara apa itu secara intern tidak masuk, secara dalam itu. Wong iku aja sok ngutamake nganggo nafsu. Mosen sing ngutamake nganggo nafsu iki ketara. Asal isih nganggo menang-menangan dhewe, ngene lho ya. Isih menang-menangan dhewe pakai nafsu semua. Aku kok ngene-ngene iki ae nggo nafsu. Pantes lah. Hati itu kalau sudah dikuasai oleh nafsu, kamu bertindak apapun yang jelek pun tetap akan dinilai baik, padahal salah. Hati itu kalau sudah dikuasai oleh nafsu, bertindak apapun akan kelihatan baik menurut dirinya, tapi sebetulnya jelek. Deling-eling nggih. Wong sing sebaiknya itu mengakui dirinya itu orang yang jelek, orang yang salah, banyak tingkah laku yang tidak baik. Sekalipun kamu itu ibadahnya sudah bagus, ingat nafsu awak dhewe selalu menghantui terus. Setan nafsu itu yang selalu grogoti kita. Nah, semoga kita diberi ketaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba dibaleni subhanallah alazim. Sesu hari apa? Nah, sesu dipraktekke. Gitu. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Malik. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi.
muga-muga ilmu kita diparingi bermanfaat. Muga-muga dadi ngamal ingkang sae. Kita kabeh muga-muga dadi golongane wong bejo donya akhirat, dadi golongane wong ahli swarga, paring berkah yuswane, paring berkah umure, paring berkah rezekine, gampang rezekine, halalan thayyibah kangge sang ibadah. Dadi golongane wong sing alus nawa jamaah, rombongane para ambiya lan mursalin, bahkan saking neraka, bahkan saking cilaka, bahkan saking musibah. Allahumma amin. Dah malah salih.